Kowe ngandani Sencakimu aku nuwun ka sing kuwasa muga-muga Sencaki diulang Werkudara manut, Gatotkaca manut. Aja nganti ana pasulayan. Lah kok anakmu sing siji ngantem aku ati mburi plek. Ya diguwang mrene iki mau, Nger. Sopo? Sopo sing ngantem? Anu si Purwarja. Antarja. Antarja. Aku ora trima Werkudara, aku disia-sia karo putuku. Idak Antarja. Kumbayana kok do rakur. Ya luputku ki apa? Aku angel dikematani Werkudara kok do iri. Monggo kumbayana wong gemat-gemati ning wong. Aku padha disengiti kaya ngene. Kurangane apa aku nang ndi menjaluk. Sing ora genah sapa? Gatotkaca, Ger. Tak idak-idake. Engko aku ditemu Antarja meneh. Narep paman, nek kowe tresno karo Kumbayana. Gendongen. Kalau gendong aman. Yo. Nah. Iki jenenge gendong bebek iki. Sing rada dhuwur nah ngono dadi ora genah. Wong Kumbayana kok di sia-sia. Erol kok di sia-sia. Wong genah ngestina ki nek ora ana aku ya ora apa-apa. Anak-anakku Pandhawa ki nek ana Kumbayana ya aman. Antarja! Mau aja tak gendong mau iso mlayu aku mau. Lamun lagi sing cepet Werkudara dadi aja. Yo. Kata. Kepita ora? Ora. Gudang garamku gepeng. Eman-eman genah lengen ae. Antarja. Awas, Apa? Ana wong ora? Ora. Ana, ngokrok-okrok aku kok. Ora ana. Ana. Apa ya kelakon ana okrok ora ana wonge? Kudu ana. Digoleki sing triti nek ora triti. Wonge dulan. Sapa, Nger? Antasena. Panen iki Antasena iki panen. Karo bapakne barang kok wani. Jelas sing gendong bapakne kok do dirusui kira panen. Senengane do ngrusu tek bapakne. Tak itai-itai Antasena. Itai-itai.
malah kepidak. Wis marem to nek sing ngidak bapak nyo nek tanduk. Iki lho tekku nyo. Nek kurang iki lho tak imbui. Nek kurang iki lho. Nek angger-angger konangan niku sampean pripun? Wis bola-bali konangan to coba. Ketangkep teles. Kok bulan baleni? Maka ngaku ya ora apa. Ora apa-apa genana tanda bukti buku kok ora apa-apa kepiye. Jajali, sampeyan ade mukir tanda bukti buku niku wau. Eling-eling hak milik. Wong niku dake Kartomarma kok di buku sing tulisane hak milik ngoten. Dinarangkep loro sing jero tek sampean asli kok. Ya semen lah karang ya. Prayogi Kurawa dipun ajengaken dicuni. Kurawa upami majeng wonten peperangan kula kinten boten saged sasap saestu Kakang Durna. Jalaran kasudibyanipun Kurawa sepintena menika Senopati Ngamarta siyaga sedaya. Lan kula kinten boten wonten ing atasipun kaca paesan kok teng Sencaki ini boten wonten. Oh, nggih, sampun ngoten. Kula pun krasa nek kula iki pancen dipaeka karo Kresna. Nah, ra ngaten. Wong Ngamarta niku sing dipercaya dewa, Durna ya duwe dewa. Nah, ra ngaten. Anak-anak kula didhawuhi supaya siaga tata-tata pancak bareng teng isor gunung Siwulaulu kula ajeng atas teng kayangan dijuni. Monggo Kakang Durna ati-ati. Sang Puspitarum katiuping angin amrikandaning sekaragaduh Gatotkaca lan Antasena wonten dawuh paman. Apa Pak Cilik? Suka-sukuring dewa kang linuwe awit senadyan tana kedadian Pancakara kang anggegilani. Saknyatane Kurawa ngerti yen Paman Durna padha dikaniaya rumangsa padha miris. Wedi ngarepake para Senopati Ngamarta satemah mundur saka pamprangan. Lha nanging sak unduripun Dita Durna, jeneng Siraja banjur darbi penganggep yen to kanan wis tentrem.
sing tak kuwatirake nganti ngeculake dom sumuruping banyu. Mula gandeng Koko Prabu wis paring wewaler. Sakjengkare Koko Prabu para kadang kabeh ora kena padha gumingsir saka ing kedaton. Aku bakal ngambani Koko Prabu sak jabaning kraton utawa sak jabaning rangkah mangsa bodho para putra-putra anggone bakal ngatur prawadya bala murid tertib panjagane. Kadut kaca kinen mapakiring pawuk beja wancana. Beja wancana Bima kang mawa pakon. Yen mekaten boten sanes ingkang putra namung nderekaken widodo tindakipun paman. Lan cekap ingkang putra ing ngatur barisaning para senopati mengkono. Ora ngamake sak jroning wewengkon ing kraton Pak Cilik mengko senajan to kang ana sak jabaning rangkah kang mapan ing desa madesa. Aku dhewe sing ngatur para kawula. Sing ati-ati nggih Rantasena aja nganti telik sandi percaya karo aku. Tinon ing pamiyat busana maneka warna renggeng kencana bandira layu kumitir sinrang pander sing maruta sing
raning wiyat mangkian kumlebeting dwaja serusu brasta kayu kaprapal puspita andraing bumi ron mawur katyuping angin kukil ambyar sumebar mundur para Kurawa gumruduk kaya sela blekiti sela watu blekiti semut kaya semut ingkang mijil saking ngandhaping sela para putra Senopati ing amarta samya njagi tata tentreming negari murih tan wenten bebaya kocapa Dahyang Kumbayana ingkang tanpa kantha tanpa kanthi manjing telenging wana diwasa griting ancala pas wiwidadi minggah wukir sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger arga gugur wis tumeka pucang arga surya manjing bantala mratandani rina gumanti wengi mulating gegono mendung ketinggalan danu sorte sasongko mijil tinutupang mega malang mung remu-remu pepadan jenggering gunung ageng kang sinawang saking mandra kinumulan nampak-ampak kaya dadi wewangunaning jagat tumlek kanan gunung kang katon pating jenggel kiri jurang kang labetan pewanganan jerone prandene tatan kandhet lumyati nusuk wana perjaten tan ngitung pringgo bae margi kacayan kang den ulati kang kinar dedamaring saksana mung kemalaping lidah kulawan tradit genti kang winursita nenggih kotapa ing pinuju lenggah wonten ing pasetran Gandamayit kayangan ngukir pidikan Sang Pandya Bathari Durga duk rikala semanten pinuju lenggah tanpa kanyono-nyono nampi piswanipun ingkang putra Sang Hyang Kala tuwininging putra angkat Prabu Wiramba-Dewa kairing pasibaning para baju barat raksasa ing kayangan ngukir pidikan yen to sinawang saking mandra blabar pindha jadri swara kumrasak lir mriwis nungsung banyu
Pranggaton lekasan sayang muat pamuring bawono sebet biar laing kono to wau nenggih punika warnanira ing kayangan pasetran gondo mayit ya kayangan ngukir pidikan ingkang wis kaluka yen to kayangan iku satru marmate jalma keplayu tetilen to gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati titah mertopada ing minggah kayangan yen to tan kaiden bisa lebur papan tanpa dadi Kotapori kala semono kang lenggah wonten ing pangganagung senajan to ing kono wujud raseksi uga langkeping Bathari ingkang kepareng wisik Sang Pandya Bathari Durga ingkang tinanggenah angesuwi para baju barat ngukir pidikan jim setan priplayangan ndak-ndak balung acandak ilu-ilu banaspati jerangkong warudaya ora ngamuaken ingkang wonten kayangan ngukir bidian Sadyanto kang wonten Madyapada mapan wonten ing papan kang gawat mandira kang angker uga iku wewenanging Sang Pandya Bathari Durga nenggiri kala ingkang wonten ing pasuwanan para baju barat singak ing penggalih Sang Bathari prisa ing putra Bathara Kala sowan kang tanpa katimbalan Dewa Gandharwa kang saarga suta gedene salira pindha prabota pakulitan angula dumung mulutuh angrembaka lir tetuan kang mungging pepuncang arga
wimbang uler geni mripat lir surya kembar gunana yayatan ing palwa tutuk kaya guwa mengo rawis tumpang sanga godhek kok simbar jojo yen to ngendika anggegilani kanthi ingkang rayi Prabu Wiramba-dewa sang Pandya Presa ingkang putra ngabyantra sigra nggenya paring pangandika kepareng lucitaning griya